nek iso sampurna niku kudu berbuat baik. Ya amalnya, ibadahnya, ya, berkelakuan baik dan sebagainya supaya sempurna saat itu. Sangat manfaatin. Nggih, sangat. Dan harus menerima kenyataan ya. Gusti Allah itu mudi-mudi enten. Badhe manggihi nggih sak kersa. Sak kersa-kersane saged sak wayah-wayah ngadep mboten sah dadak lima waktu mboten sah nek kula keyakinan kula ngoten. Nggih. Sing sak wayah-wayah kula nyuwun nang Gusti Allah dadi butuh kula sedina ping 10 nggih ping 10. Misale niku Mbah, pun rumah tangga pun lami nggih. Dereng gadah momongan wonten niku. Yang dungu niku sakit cepet dikabulaken wonten kedai pripun Mas iki? Nggih niku aku. Nek iso tanggul antaran niku. Niku nek kejawen lho nggih nek masalah Islam nggih monggo acarane nyenengan piyambak sing penting yakin percaya niku wau. Nggih ngepak niroga ngepak ni sukma niku wau. Napa niroga napa sukma niku penting niku dasar rutin niku. Heeh. Kula sama ini anu nganggur lambireng do juru kunci om boten. Boten enten sing ngongkon kula juru kunci kudu gawe lambireng kira boten. Tahun 2012 kula dereng pas tas kula dereng pas ning ati. Nggih. Isik rogak ragu. Iya wani apa ora wani apa ora. Begitu aku ning 2013 suro semua warna saya lepas. Kula nganggur ireng. Sembarang-barang hilang. Karena apa? Duka yang berkepanjangan dan saya tidak akan melirik apapun. Jadi satu hutan. Ngantos sak niki mbangih ngoten agemi item. Item kambi kula ireng tak jebul banjur ireng. Ngoten. Maknane napa, Mbah? Ya duka yang berkepanjangan. Duka yang berkepanjangan. Justru niki, Mbah. Justru duka yang berkepanjangan nggih, Mbah. Kok boten ngagem ingkang petak, Mbah? Boten. Boten. Hitam. Oh, nggih. Hitam. Duka niku hitam. Duka yang berkepanjangan. Terus niku Mbah Sri, kuncine urip ten donya niku mulya, sakit mati sampurna niku napa? Wah, nek pelajaran niku nggih. Nek iso sampurna niku kudu berbuat baik. Ya amalnya, ibadahnya, ya, berkelakuan baik dan sebagainya supaya sempurna saat itu. Sangat manfaatin. Ya, sangat. Dan harus menerima kenyataan. Menerima. Ya. Ibadah dalam artian harus rajin sholat. Enggak. Enggak, niku. Tapi kan betul nak mau menerima kenyataan, enggak percuma tuh. Tirakat nggih ngoten sepanten ugi ning kene 36-5 dina. Tapi pikirane tekan dindi, tekan jaba engko berhasil apa ora dan sebagainya. Nggih tetep mesti saged berhasil. Tapi harus yakin percaya wis cara iki madhep mantep. Pasrah. Pasrah. Aku lah semriki wis pasrah to, tengah-tengah halas. Nek saiki sik padang akeh wong lek ngene. Nek sik enten wong, mungkin sedeng. Wis sepi lah nek wong. Kuncine, Mbah, yang saged pasrah total niku pripun? Ya piye lek ngomong kayak nggih mergo kaya kula 2011 2012 kan seingetan nggih munggah manggu. Ai begitu masuk teng manah ya Mbak. Ngamati atine dhewe wis srek. Wis ora piye-piye melepas duniawi. Ya niku ya sulit, Mbak. Ya, memang nek jenengan lho urung oleh, jenengan masih banyak urusan. Sing maksud kula pribadi. Gitu. Kula wis ora golek ni pangan anak. Nggih, anak mengkei. Nggih ta, nek anak kek kula nek jaman dhisik memang harus bekerja kula. Nggih mati-matian mboten enten kontrol bis wedok. Nggih, jarang. Kula tok riyen niku, sakniki ta enten sakniki sampe bojo kula. Sopir barang nggih wonten. Nggih, yen kontrol mboten nate sakit, mboten nate nggih mriki. Mboten kula alhamdulillah kula mboten. Hari ini sehat kabeh. Kan kula nyuwune Gusti Allah Kang Maha Kuwasa kanthi lantaran yang kang semari wonten makom harga jali
kula nyuwun diparingi rahayu selamat sehat panjang umur. Kang sarejeki. Nggih nggih. Pinang bulan panjenenganipun tiyang-tiyang ingkang sami sowan mriki dikabulaken panjune. Lah wong-wong akhire kabulne karo Gusti Allah kita lantaran yang mesti mriki malih. Nggih nggih. Sampai malah koyo malih koyo anak dhewe. Koyo keluarga dhewe. Kalih panjenengan rutin puasa ngrawat niku Mbah nggih. Yes. Sampai setiap ada hari 40-an. Nyen dina 40-an niku dina 3 metu 40-an itu. Carane Selasa Kliwon Rebo Legi Kamis Pahing. Selasa niku 3. Nggih. Kliwon niku 8 pira. Nggih, nggih, Mas. Selasa Kliwon Rebo jumlahi 40. Jadi poso 3 dina oleh 40. Kados poso weton ngoten niku. Sae, sae ya. Poso weton iki sae. Jenengan kita sing nglampahi ngoten sakniki poso weton. Nggih, nggih. Sing nglampahi poso. Nggih. Kadang nggih, kadang mboten. Tapi kalau kan rutinnya kan ngerawat nih kan. Ngerawat nih. Setiap tim 40-an nih. Gini surong nih. Selama 1 bulan. Kados puasa weton niku engkang engkang baku pripun to, Mbah? Jadi semua pokoknya dina terus kelahiran kula Setu Kliwon nggih. Nggih. Setu Kliwon niku kula mulai Jumat Legi lalu nggih. Menginjak Setu Pahing isuk niku pun mboten mangan. Ngantek teko bengi itu. Berarti nganu nggih 24 jam, Pak. Nggih 24 jam. Nek sing apik niku tapi kadang-kadang wong kan padha njukuk selang anu to poso koyo Ramadan. Nggih, puasa biasa niku. Nek kula kan gandeng kejawen nggih ngrawat. Sipaing ngrawat. Nggih, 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 nggih. Jenengan nggih niku mbah yen saya nglampahi salat 5 waktu. Oh, nek masalah niku kula kan dhisik dereng. Dereng. Tapi sholat tapi nggih. Nggih, yes, biasa lah ngoten nika mboten. Tapi mboten kula ngepenke nggih kedawen niku. Nggih. Kan terus tiyang Jawa niku sembayang kan majeng ngetan nggih. Niku lak kasabto dharma. Oh. Lah Gusti Allah niku kanggo kula teng pundi-pundi enten lho. Lah ten apa kula dadak madhep ngalor dadak ngetan. Oh. Nggih madhep sak bebas nggih. Bebas e teng pundi-pundi Gusti Allah niku enak. Terus ten langit Mbah Gusti Allah. Lah nggih mboten saged. Gusti Allah nek kanggone awake dhewe nggih mesthine diguyu wong nek ngomong. Yo ning awake dhewe niku lho, atine awake dhewe lho. Nggih, nggih, nggih. Gusti Allah temu dibudi enten. Badhe mangke nggih sak kersa. Sak kersa-kersane saged sak wayah-wayah ngadep mboten sah dadak 5 waktu mboten sah nek kula keyakinan kula ngoten. Nggih. Kados sing sak wayah-wayah kula nyuwun nang Gusti Allah dadi butuh kula sedina ping 10 nggih ping 10. Nggih. Wong kula ngucapne Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kathah. Sakake-ake. Sedina iso 50.000. Tansah eling. Eling kuwi tetep Gusti Allah. Dhewe iki mboten saged tanpa Gusti Allah. Nggih. Sedaya wae sing ngabuli Gusti Allah. Cuma kula nganggo lantaran eyang-eyang kang semari wonten makomer kejali. Sebab kula pinter kula, ngerti kula, dadi kula nggih saking eyang. Kene wong-wong niku nggih sing bertirakat kene iki sing gadel golek gayan ngene-ngene wangel usange metu kene mriki alhamdulillah nggih iso berhasil. Nggih, ngapunten Mbah, kebetulan iki rencang kawula niki nggih sampun napa? Yuswane niku sampun dibilang sampun 40 lebih, Mbah. Lah niku dereng gadah jodoh. Jodoh, Mbah. Lah niku pripun napa? Kersane dipun cepetaken jodone ngoten, Mbak. Nggih, nek saged tirakat mriki. Terus mungkin nek pas malam Jumat Legi mriki nggo kembang setaman sing enek mayange. Oh, nggih didus sengali dan 12 bengi. Nggih, nggih, nggih. Misale niku, Mbak, pun rumah tangga pun lami nggih. Dereng gadah momongan wonten niku. Nggih, ten mriki jelalah niku nggih enten kathah wonten niku. Kathah nggih. Nggih enten toya mriki munggah niku. Nggih. Enten Bahira Kwasa. Bahira Kwasa niku mboten krama, muksa. Oh. Putrane yang sing mbajeng. Muksa. Muksa. Lah niku muksane yang Ira Kwasa niku critane Mbah Gapur ngetokne banyu sing sampe sakniki niki kaya nandur ning sore watu sembayan anu makom niku. Cukup tiang-tiang niku. Biasane banyu niku mengke cukup mriku nek arep turu nika diombe terus di anu teng ibuke wonten maksude wonten
Tirakati, Mbah. Tirakati menapa, Mbah? Nggih, mboten nggih nyuwun Gusti Allah supaya diparingi keturunan sing apik. Oh. Lahiran batine wonten. Kalih berkahipun toya menika nggih. Nggih, berkahi toya niku wau. Nggih, nggih. Ritual Om. Nggih. Mbah, nggih nyuwun pesen-pesen panjenengan ingkang rencang-rencang ingkang napa? Ingkang sampun ngalami narkoba niku lho, Mbah. Pesen-pesen panjenengan. Nggih. Anu berusaha tobat sing 100% lho, tobat total. Harus wis gak nuleh-nuleh neh wis gak baleni meleh harus betul-betul tobat. Mesti diampuni. Mesti sakit. Kalih kagem terapi nipun, Mbah. Kedah napa sembuh total. Jadi temriki kedae. Tirakat temriki bae. Lah ini kan bae dus. Bae adus, bae adus. Kan dilep nih to. Dilep nih lep. Sarap niku dek. Nang toyo niku. Penyembuhannya ini kebetulan sama obat-obatan. Rausipun panjenengan ngoten kiri ini? Iya, ini kok ngoten. Jadi, sing semula itu buatan yang diinjeksi kan zaman dia buatan itu narkoba apa niku apa jenis apa niku morfin. Zaman dia morfin. Sampai kan nuwun kula Gusti Allah njaluk ngapura sakake-ake ya aja entek anak turunku lakoni kula. Wis tak lakonane dhewe segala penderita taan niku kula pikule dhewe ben kula sing ngakoni. Mbah kados sakite waktu panjenengan kecanduan ngoten. Rumben sembayang ki loro ni. Loro sampe pucuk sikil sampe sirah niki loro anget banget. Nah, yen sampe kula silet iki kabeh niku. Lah niku kan kagem pengeling-eling, kagem sedaya rencang-rencang niku lho, Mbah. Wis mbonis. Kanca kula sing Surabaya jenenge Edi Silat sampe katet mulai sirah sampe niki silatan kabeh. Edi Silat. Tapi nggih mati, nggih mati. Anu niku kok nek mae pundi yen gadangan teng Surabaya besi tua. Geng besi tua iki. Jenengan bergelut dengan dunia narkoba ngantos pinten tahun, Mbak? Oh, jane mboten suwi kok kula niki. Tapi saking nemene. Saking parah iki. Nggih, parah. Paling 2 tahun kula. Mbah jenengan ngantos sak niki tasik ngugemi ajaran Jawa nggih. Nggih, kejawen kula. Kejawen nyel nggih iki. Nggih. Nah, jenengan nek misale enten tiyang-tiyang kanjeng terus ajaran Jawa niki mung srek-srek wonten pripun, Mbah? Kula nggih kula bar digegeri kalian tentara lo ceret nggih. Nggih pripun? Mriki niku lagi pisan pindho mriki alih bojone, nggih to. Alih anake. Nah, kula dhisik tentarane omong ngeten niki. Kula seneng Mbah teng makom-makom, teng lakon-lakon. Yo nggih mboten apa-apa Pak Sai mawon timbang maro ning dukun alung awake dhewe iki iso njaluk kudu njaluk dhewe. Teng makom-makom sae ngakoni niku sae. Sing penting wong lanang aja seneng bojone wong. Mendak apes. Ngoten. Lah sing wedok mbok-mbok nggih niku bojok kula niku. Nggih ngoten niku Mbah. Seneng kalih bojone wong warung kopi, loteret niku Mbah. Ya. Nah, kok mriki-mriki bolak-balik mriki iki ketoke mati. Lah kok roro niku mbukak swara teng jaba niku kula niki arep dilaporne polisi perkara ilmu sesat. Oh, ngoten nggih. Nggih. Lah kok nglaporne polisi? Nggih. Ngoten. Wis ngomong teng mriki iki kan nagane loro gelut dhek ning parkiran niku. Wis ketoke dane to niku. Jare kula niku nganggo ilmu jin. Jine sakniki mung dicekeli dhek kabeh. Lah sing jelalah sing dijak omong-omongan niku Koramil. Ngetos kula kan laporan teng Pak Koramil ngetos nek kula niki di anu wong ngeten-ngeten. Lah niku dipancing kali Pak Koramil ngetos niku Pak. Ditelepon. Bro ini bisik Mbah Sri piye? Mbah Sri ilmune sesat. Mbah Sri iki ujijin. Iki sakniki jine tak cekeli kabeh. Wis tak taleni. Krungu dhewe kula omong-omongan kali Pak. Arep nyauri Pak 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 Koramil ngen. Niku sing ngedan dheke ta sanes kula to. Nggih. Dheke iso gelut mek naga pirang ya aku wis beguru puluhan tahun rung tau uruh naga e. Lah naga ku akeh aku ngono. Naga tak gawa wirawiri e. Nggih, padahal niku Mbah, Gusti Allah niku kan mboten kenal kados sigrik musyrik ngoten mboten napa. Nggih, mboten. Gusti Allah niku mboten ngenal ngoten niku. Sing penting kowe percaya Gusti Allah enek swargi Mbah Gatur pun ngoten. Mboten. Sing penting kowe percaya Gusti Allah ya nek. Yang niku ngobong Yuswa teng wiringin nggih mboten oleh, ngobong Yuswa teng watu-watu kali mboten oleh.
ngubung Yosua ya nih makom berdua nih sarean nyuwun yang Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ki ora perlu aku nek kula pribadi yo pokoke sak wayah-wayah aku butuh nyuwun yo nyuwun sak aku nyuwun kula Gusti Allah. Tapi yo kenyataannya kula nggih dikabulne niku. Nek mboten dikabulne kula lak raja mangan lah. Nggih. Jadi kula yo turah-turah pangan. Mboten usah ngantos jam gambe. Mboten usah. Nek kepengin nyuwun kali Gusti Allah. Wong paribasane wong tirakat mriki ya mriki mboten enten. Kadang nek suron cah 9 cah 12. Niku wong susah-susah napa yo nggo pangan mriki. Nggih mboten to. Jaluk iya keliru to. Mboten enten. Wisane kadang enten njaba ngoten e, Mbah. Niki mboten enten. Sampeyan mboten percaya sampean nggawa wong mriki 8 dina kula ingonane kula kuwat. Jos bare kula. Isa-isa ngrokoki barang kula. Pripun jan? Dhuwit kok ndi yo mbuh? Gusti Allah ngkeki. Lah terus sakniki nek kula dikeki akeh ora takekne nggawa sapa? Yo malih nah mbajir malah yo sing gak bener ya kuwi mau malah nggih to. Nggih. Dadi kiai yo dikekne to.